anane wong kerja nek ngono. Berarti nek kono nganu ya. Time is money. Nah, waktu adalah uang. Dolane kaya nang nggon kafe. Waktu adalah uang nang kono. Resto. Heeh. Kuwi semua nang Dolane karo kerja paling ya. Eropa ya tapi ya padha ae. Wong Eropa ya iya. Ya padha ae. Waktu adalah uang. Wis ora ana wong ngopi. Aku Santai kaya sak dhewe ngene iki ra. Aku dolan naik agung tak ngopi ora ono. Ana nang kafe. Iya mikir kafe itu ya. Denen ngerti to, setiap detik sing diliwati mbutuhke biaya. Ya kuwi mau kaya urip nang apartemen kabeh dadi arep kabeh bayar to. Makane nek kono ki yo iso ngeplotke. Nek jen pas jatahe piknik yo dhewe piknik tenan, tanpa mikir gawean. Nek Indonesia kan kadang ya kuwi, ya nyambi piknik ya nyambut gawe. Kayak ndane iki dodol nang laut ya karo dolanan ngono ya. Kono ora ono kuwi. Sis, nang kene ra ono to masalahe. Dolan nang laut to ado sisan karo. Kaya aku barang iki to. Nek wong Singapura ono Kerja ngaji. Kerja ngaji. Dhewe kadang piknik kuwi desa nyambi kerja. Ya kuwi bedane ngono kuwi lho bedane. Ini tetep aku seneng nang Indonesia. Kultur iki kultur kebudayaan iki luweh apik makane kan berapa ribu bahasa, berapa ribu suku bangsa apapun nganu kuwi ning Indonesia wis komplit to ngono ya. Ngono kuwi lho sekelumit cerita urip ya. Iki mau iki ngek ngono kesetrum lho, kabel pedet iki lho. Oh, di kesetrum. Kuwi cokot iki kesetrum ngek. Kabel. Kuwi tiba-tiba iki mati to kuwi, mati. Nah, iya. Ngek ngono kesetrum moli. Selur iki sama Mas Yono, Mas Dodo, vlog sore hari kayak orang ngopi apa tuh? Kopi. Kopi ya? Tak join kan. Ono kopi. Walah karo nek nggo sampe lagi nge-vlog doan. Oh, kowe lagi dandan supir Agus ya tuku Kira nge-vlog nang nggon Dia rusak didandani nggon dulu. nggon dulu. Agus supir dulu. Oh, Ora ana lampu padang wis susah. Nah ngono. Membengan do live to, ya ana iki live. Ning kene live moli. live kuwi. Moli. Moli kuwi. Wis padang to, Bang. Munjul nggo flash e to. Lampu HP-ne diurip gitu.